Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken pangaji-aji kula panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala ingkang kaserat wonten ing dalem Al-Qur'an suci menika. Ing saat punika mlebet serat nomor 3, inggih punika serat Ali Imran, ayatipun ayat sekawan dasa sekawan. Kagem para pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada usana seger kuwarasan kados bingi uni dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun dumateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring gampang lan gampil gangsar lancar kuas slamet anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan ingkang thayyiban ingkang barokah ingkang kuwatah malimpah-limpah saged damel sangune umroh ing Mekah Al-Mukarramah. Lan mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kuwarasan ayem tentrem kuas slamet sabar lan tawakal dhateng kula lan panjenengan sedaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saha saking bebaya. Monggo kita lajengaken kasihan kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Idh qalatil malaikatu ya Maryamu innallaha yubasyyiruki bikalimatin minhu asmuhul masiku Isa ibnu Maryama wazihan fid dunya wal akhirah wa minnal muqarrabin. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Nalika para malaikat ngandika, "O Maryam, sayekti Allah amaringi bubungah marang sira kalawan sabda saka panjenengane, wong arane Al-Masih Isa putrane Maryam, mulya ing donya lan ing akhirat sarta kagolong wong kang padha kaparek ing Gusti Allah." Maha leres Gusti Allah taala saha dawuh-dawuhipun. Penjelasan utawi kateranganipun ukara ingkang mungel innallaha ya basyarka bikalimatin minhu punika kenging dipun tegesi sayekti Allah amaringi warta bebungah marang sira
kalawan saka panjenengane utawi dipun tegesi sayekti Gusti Allah amaringi bebungah marang sira yaiku sabda saka panjenengane. Nanging reh ning tembung kalimat punika ateges sabda utawi weca lan malih ing reh ning dhamir ingkang sumandang wonten ing tembung ismuhu punika mudzakkar utawi manelik nang mongko kalimah punika muannats kedahipun mawi dhamir ha. Milanipun ingkang dipun angge teges ingkang angka setunggal kala wau pawartos bebingah kala wau anggenipun kaparingaken alantaran sarana sabda ingkang isi piweca saking pangeran. Kula aturi mriksani serat nomor gangsal 11 kerat serat angsal 11 artosipun serat Al-Hijr ayatipun ayat 50 dumugi ayat 50 gangsal wonten ing ngriku pamundhutipun priksa Kanjeng Nabi Ibrahim fabihim tabasyar run ingkang jawinipun lah lajeng ing bab punapa pawartos bebingah ingkang jengandika pangandikaaken dhateng kula punika kawangsulan qalu abasyarnaka balag ingkang jawinipun padha celathu kula suka wartos bebingah dhateng ijeng ngandika punika kaliyan yakti ing ngriku boten prabéda lan ayat ingkang saweka rembag punika leresipun barang ingkang badhe dipun paringaken sampun genah sampun kasumurupan dados dawuh kala wau mengku teges kula suka wartos bebingah dhateng jengandika ingkang punika putra kakung inggih punika putra kakung kaliyan yakti. Dawuh warni kalih punika sami nunggil laras lan manawi dawuh ingkang angka kalih punika boten saged dipun tegesi kajawi kula suka wartos bebingah dhateng jengandika inggih punika putra kakung kaliyan yakti. Dawuh ingkang angka satunggal kala wau inggih mekaten mengku teges Gusti Allah amaringi warta bubungah marang sira yaiku anak lanang kalawan sabda saka panjenengane. Katerangan ingkang langkung panjang punika ateges katerangan ingkang langkung panjang punapa ategesipun kalimah punika kula aturi mirsani katerangan angka 5118 tuwin katerangan angka 200.000 nyun ngapunten 2.000 gangsal atus selangkung satengah saking anggenipun negesi senadyan tembung kalimah punika dipun tegesana pisan Kanjeng Nabi Isa punika leresipun meksa menika
lerekipun meksa inggih taksih nunggil kaliyan ingkang sampun kula aturaken ing inggil kala wau. Jalaran ing ngriku kalimah ugi ateges basirat jawinipun pawartos bebingah. Nalika nafsiri ayat 38 sawijining ulama ngandika pawartos badhe miyosipun Kanjeng Nabi Isa punika sampun kawecakaken wonten ing kitab-kitabipun para nabi saderengipun milanipun sareng panjenenganipun rawuh saestu katembungaken. Lah iki sabda pawica kae. Dados miturut katerangan punika panjenenganipun mawi maringi tulodo tetembungan kados dene tetembungan ja'akulai tuwin ja'akulai ingkang walokonipun ateges wis teka pangucapku utawi wis teka gunemku. Tetembungan kala wau anggenipun kaucapaken menawi barang ingkang dipun pethek saderengipun kalampahan saestu. Dados tegesipun ingkang saestu apa kang tak kandhakake utawi tak ucapake kalakon temenan. Katerangan punika andhahaken bilih tembung kalimah punika menggah ing sajatos-jatosipun kagem nembungaken piweca ingkang wahananipun punika sampun kalampahan saestu. Awit saking punika kados sampun leres menawi ing mriki dipun tegesi sabda piweca. Saweneh saking anggenipun negesi sawijining ulama, Kanjeng Nabi Isa ing mriki kasebut kalimah punika sami raosipun kaliyan Kanjeng Nabi sinebut dzikir. Jiwanipun pepenget menika kaserat wonten ing serat 69 inggih punika serat At-Tolak ayatipun ayat 11. Katerangan candhaipun asma warni 3 ingkang kaparingaken dening Sang Timur inggih punika Al-Masih Isa tuwin Ibnu Maryam. Ingkang angka setunggal wau langkung mungguh winastan sesebutan kanthi katimbang asma. Margi manawi karaketan al dene tegesipun ingkang waloka, masih punika tiyang ingkang asring lelana utawi tiyang ingkang binalanya ing barang sawarni lisah. Satunggaling ulama tuwin sanes-sanesipun menika ingkang ndhawuhaken Masih punika sami kaliyan Mesiah ing basa Aramik ingkang cariyosipun ateges ingkang jinebatan. Dene sababipun Kanjeng Nabi Isa sinebutan Masih kala wau kacariyos margi panjenenganipun asring lelana utawi amargi panjenenganipun jinebatan kaliyan lisah suci ingkang binarkahan ingkang sok kangge anjebati andika nabi.
taksih wonten malih katerangan sanes-sanesipun manawi katilik kautusipun Kanjeng Nabi Isa punika namung kawatesan dhateng nagari-nagari ing timur ing tanah Syriah sawetawis teges ingkang sapisan nama boten pikantuk ewadene teges kala wau teges ingkang dipun ajengi sanget dening para mufasir tuwin para ahli basa. Lah ingkang makaten punika saya angiyataken pasakasen kula ambali malih ngiyataken pasakesen ingkang enggal mongko mangke pinanggih ing ngriku punika ingkang anedahaken bilih ing sasampunipun nandhang sangsara wonten ing tanganipun titiyang Yahudi ing Syriah. Kanjeng Nabi Isa lajeng lelana dhateng tanah wetan sarta memulang dhateng pancer Israel sadosa ingkang sami katriwal ingkang sami dunung wonten ing Afghanistan tuwin ing Kashmir. Kanjeng Nabi Isa kaparingan sebutan Masih punika wigatos nyasmitaaken piweca-piweca bab rawuhipun juru wilujeng ingkang saya ceplos nalika wekasaning jaman pambucalan. Piweca-piweca ingkang langkung sepuh kadosta ingkang kasebat wonten ing pangandaring Toret pasal 18 ayatipun 18 punika dening tiyang Yahudi boten nate dipun anggep mecakaken Masih awit saking punika kaliyan Bares Kures menika kaserat wonten ing Biblical Dictionary. Mesiah ngakeni bilih piweca-piweca boten nabeti sanget-sanget wonten ing kapidadosanipun para tiyang Yahudi dhateng Masih kados panginten-inten kita. Isa punika arabipun Yosua ing basa Ibrani. Ing basa Yunani dados Yesus dene Ibnu Maryam anake Maryam punika paparaping basa Arab kawastanan kunyah wonten anehipun dene Quran babar pisan boten nyebutaken garwanipun Siti Maryam ing bab prakawis punika sami plek kaliyan salampahan utawi lalampahan miyosipun Kanjeng Nabi Musa jalaran ing ngriku ingkang rama Kanjeng Nabi Musa ugi boten kocap babar pisan. Awit saking punika dados menawi namung margi boten kasebatipun ramanipun punika dereng kenging kangge waton anetepaken bilih Kanjeng Nabi Isa boten kagungan rama.
Katerangan salajengipun ingkang sami keparek punika boten mesti para malaikat kemawon kados dene pamanggihipun saweneh tiyang. Kula aturi nacokaken kaliyan serat angka 56 inggih punika serat Al-Waqiah. Serat nomor 56 serat Al-Waqiah ayatipun ayat 7 ngantos ayat 11. Ing ngriku nyebataken golonganing manungsa warni 3 ingkang sagolongan-golonganipun tiyang ingkang sami keparek. Tembungipun inggih sami kaliyan ingkang kagem ing ayat ngriki inggih punika mawi tembung muqarrabin. Dados ing ngriki punika Kanjeng Nabi Isa kagolongaken kaliyan anusanipun, kagolong kaliyan unusanipun para kawula ingkang tulus saking ewonipun para sahabatipun Kanjeng Nabi. Para pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan dalah kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, kula pungkasi semanten rumiyin pangaji-aji kula panjenengan sedaya dhateng dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala ingkang kaserat wonten ing Quran suci menika. Mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Kanjeng dhateng Gusti Allah taala lan ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.